Sebelum pripun mas? Dalam gendong. Lalu napa menari? Iya. Monggo mancing mriki. Bagi orang yang tidak mampu, aye. Asik. Terus piye? Mau ke pesta sembarang. Asik abang. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Yo. Kalian desa ini sakit boreo. Di catatan. Catatane piye, Ora? Catatan. Catatane ku bekas moro. Catatan. Ayo. Catatan sajrone. Sari Nio.
gayeng ya mas? Ya gayeng wong iki deb-deb karo golek setoran BRI kok. Golek setoran BRI. Gak ya persojaman aja sok bares-bares. Lha yo kajaba setoran BRI brangkir kredit pingguan ya kowe duwe. Lha kula saka kuwi Mbah, kula niku nek ning ngarep omah enek wong nganggo motor win jakete ireng wah. Nginjen cendhela. Seloso paing teko. Jan mindringi ya mas. Lanjut sayang. Catatan sajroning ati. Terus sembah nuwun.